Iya Mi lali aku. Wingi kan aku nang Cak Patah iku lho ya. Yo. Pas belanja ketemu Yusiti, cari Yusiti ngene. Lho Sri, Umi iku nomornya ganti tak kok gak tahu guys story. Tak privat. Aku jelas aku mikire Males. ngono. Liyane ngene, Mi, utang po Mi 200 Mi, kayak tuku beras. Lah kene ya saken ya, Iya. mosok ati tonggo ati gak mangan tak Iya. utangi. Lah kok dilungkas status ndek pantai. Gusti Allah, yang ngono iku lho wegami oleh ngutangi wong tapi wong iku gawe foya-foya. Iya kene saken tamat gawe foya-foya. Masih aku ya wake Mi sing tak privat ngene iku Mi, males aku Mi. Iya. Soalnya apa kan kadang kok kene gawe story koyo tentang makan-makan ngono iku. Enake incip dong niku lho. Perasaan gak Males ae. bondo lek iku Senengane incap-incip. ambek lapo ngono iku lho ya. Mbok masak-masak dhewe ngono. Ngempemne apa jenenge sing arek-arek liyane iku. Assalamualaikum Umi. Aduh wis kena assalamualaikum aku Langsung ada geser ya. Iya pas Assalamualaikum. utang. Anjene wis bener kayak wong ngono iku lek gak dibisukan wis diprivat ae Mi. Iya anjene. Mesti kayak ya apa ya ada iki ya cek waras ngono lho ya Mi ya. Kadang nomere wis ora tak simpen Sri males. Iya aku ya Iya aku padha cek berarti karo pisanan. status wong iki. Iya, padha ae tibake ya Mi ya. Heeh.